Rene di Paidi. Ayo Rene kilo sarip. Sing seneng oke, sing nanggap arang-arang.
Saya gak campur sari kene. Liyane lho keh. Iki pokoke lak gelem digojloki nanggap kene. Oh iya, aku tulung ngono kuwi, kuwi jenenge orang. Iki masyarakat apa iki jenenge? Heh, aja nganti ngisini-sini om lho ya. Wis becek apa rung? Wis, rampung. Iki yang dinamakan tanggung jawab kanca iki koyo ngene iki. Amplop. Heh, amplop. Wis sinti ge sapa? Lah iki tak sediakne. Koordinator. Amplop. Diangkrik ditulisi kuntet Indonesia. Berarti oleh nenek. Eh, nenek. Kuntet Indonesia. Kuntet strip wedur gibar. Eh, taomongi. Wong becek iku dune ikhlas, Pak. Duh, ikhlas. Iki saiki wong samene mbane iki. Iki ngelu kabeh becekan numpuk-numpuk tamengi. Masyaallah. Tenan ngene iki masamu siji. Wong lanang kene iki mesti gresula kabeh. Sebabe acara kaya ngene iki pas kaya ngene iki. Becekan tumpuk-tumpuk sing wedok mesti njaluk gelang anyar. Sebab apa? Digere wong lak ngrisi brambang ben krempyong. Aku tak takon. Iki ning anak buahmu, bocahmu dhewe. Iya. Minimal awakmu iki becekmu piro? Bambang sing enom le. Oh iya. Ya ndak-ndake 1.5 kuat. Oh delok sik nom. Delok nom lah nom sakmene 1.5. Umur-umur 30 luweh. Iya 35 ning 40 1.5. Oh. Lah 40 munggah sampai 50. 50 kuwi ya ndandake 500. Oh, umpama 70 mundur. 15.000. Kok ya beda. Lah ra beda piye ya lah aku ki duwe gawe dhek sik urip. Oh iya. Iya pecah. Wong iki dipikir tekan kono lho, Sat. Wong-wong lek wong desa iki nuwun 1000. Walah ketua perhitungan. Lah ra perhitungan rasa sugih goblok. Berarti awakmu ya ora ikhlas ngono kuwi. Ikhlas. Tapi wong nenek apa ki wong becek ikhlas tumon kowe. Mesti grundel tak omong. Contone. Iya ya bener. Bener. Saapi-api wong duwe gawe, panggah diomong. Omong ngene. Aku lho tenan iki duwe gawe iki lho, gawe anakku ikhlas. Cik omongan ngono kita omong. Iki umpamane Bambang ngene iki. Bambang duwe gawe sak durunge duwe gawe delokan Bambang lak becek sregepe ra ukur. Iya. Tenan. Tenan. Enek tanggane duwe gawe mesti budal disel. Tulisane gedhi Bambang. Gedhi. Ngono kuwi masih jedet mari ngono dhek duwe gawe iki kok enggak teko. Mesti ning ngarep ya amput ora teko iki ya karepe iki. Iku tuan padahal ke lho kecantolan 150. Ora metu belas kaya ngono kuwi. Kuwi tuan rumah. Lha maksud tamu kok kaya ngono kuwi? Tamu iku iso rasan-rasan karo sing duwe. Lha kok tamu rasan-rasan? Nyangkrik bebek. Ya yuyu, aku becek orang atos. Mari ngono mangan soto. Uyuhe kaya jaran. Iya ya. Ora ngono kuwi tenun 1000. Iki lak ngene iki lak wong desa kuwi ya kabeh ngono kuwi sebab apa? Nyambut gawe angel. Iki lho namane kerukunan. Iki namanya kerukunan kedisiplinan antar warga. Umpama nek awakmu tangga karo tangga iku kudune sing akur. Ya kudu no. Aja nganti benteng cewek, iya, tukaran. Aja nganti tukaran. Sebab apa? Enek apa-apa mesti tangga dhisik ora dulur sing ngado. Nah, ora dulur sing ngado tapi tangga sik. Ngono lho. Ini kene iki lak perlu tuku sepeda ning wilayah kene iki. Kono nggonku aku Panggung Rejo. Iya. Aku mbiyen ning Panggung Rejo suwi to, enek 3 tahun. Aku tuku sepeda sitok-sitok selametan 7 dino tak mengi. Ben roh kabeh tanggaku aku tas tuku sepeda anyar. Kaya ngono kuwi. Iki. Lha ya ngono kuwi. Wong iki duwe kedisiplinan kaya ngono kuwi. Kudu paham kowe. Kudu ngono kuwi. Ya kuwi urip ning kono taun-taunan tetet. Ning ndi? Lha lek Panggung Rejo. Panggung Rejo. Lha lek ngene iki to. Iya lah, enek udan ngene iki to, rada ayem atine. Jajal ketiga, ape adus angel banyu bosok tenan nggonku. Panggung Rejo. Iya, aku lho angel banyu adus karo Fanta tak mung. Saya ora kowe. Baratus botole tok si. Baratus rubung semut. Ya ora. Kaya ngono kuwi wong desa ki angel. Iki lak ngarani ning kota ning Nelodaya kuwi. Beda. Ora mudhun sik. Ya mari ngene mudhun. Ngono kuwi mesti. Dadi beda kota karo desa iki beda. Penak ning desa timbangane ning kota. Ning kota pe apa kowe jajal? Ning kene ape tandur apa? Iso. Iya no. Ape mangan kangkung kangkunge dhewe. Brambang. Brambange dhewe. Jagung. Jagunge dhewe. Pengen mangan ndok ndoke dhewe. Aman tet. Piye jukuke ndokmu dhewe? Hah? Ndokmu dhewe. Ndoke pitike dhewe. Ya ngomong ndoke pitik ngono. Kok iso kok masalah. Iki ning kene masyarakat dihibur. Oke. Sadurunge mari hibur si dilu.
awake dhewe buwuh-buwuh. Hmm. Wong lak ikhlas kaya aku lho, ora nek tulisane. Iya, wis paham. Jero ne 50. Dadi paham ngono kuwi. Ora ditulisi tapi jerone 50. Aku ben ora ketara. Yo, yo ben sementengan mangan. Mas aku iki bayarane dhewe ngene soto tok kulo. Soto kuwi lho. Lah kok iso beyuh iwak so tipis-tipis. Lah kok diterangin iwak Melayu lho kuwi. Ora ngono kuwi lho. Kuwi Bambang mbleh piro Bambang? Jo jembleh sapi iki wis yo ora ruwe. Omongi tipis-tipis iwake mbleh sapi. Endi? Iki cempe goblok. Iki ora sapi. Sampeyan iki cempe peko kowe rumah aku. Nembang diaturne ning ngene tole. Tole. Tole Chandra. Suwi lho iki mbiyen. Om, ngulak aku sunat. Huyon maton. Bambang nyetok sirah. Aduh larang mesti ngono iki Bambang. Tamongi talus-lus. Bang, wis ora usah mikir. Hmm. Apa? Ya aku mau ngene tok engko diitung bareng-bareng aku ya. Aku ngene ngene tak kok. Iya, sing penting diitung bareng-bareng. Nadane iki ning dulure dhewe tapi lak kono tet. Lak kene kan masyarakat umum khususnya. Okay. Iki ora mung kene tok wilayah dindi. Pesan untuk Mas Chandra, yeah, mudah-mudahan jadi putra yang soleh, migunani nusa bangsa serta agama. Yang terpenting nurut karo wong tuane. Wabil khusus karo ibuke, aja nganti bantah. Wong sing bantah karo ibuke, waduh luar biasa. Iya. Sebab apa? Surga ada di telapak kaki ibu. Itu surganya anak. Kalau di antara kaki ibu, itu surganya bapak. Iya, iya. Paham, paham, paham. Aman, aman, dat, aman, dat. Aman. Apa? Apa kuwi? Golek ana dhewe. Ya golek ana dhewe. Apa kuwi? Aku golek ana di antara dua kaki ibu apa? Nek ya surgane bapak apa? Sing iso kier, kier. Nadane apa, Nat? A minor. A minor, A minor. Coba. Bekti marang ibu ya, Le. Ibu ya, lagu istimewa. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Boiro, boiro, boiro kembange opo, di langit ada matahari. Jarane nuturi matahari. Matahari. Ibu itu sebagai matahari. Lah nyapa kok teko mburi-mburi teko Khosida. Lagu pian-pianku ya pewenak liyane lho liyane. Kowe iki lagumu akeh noe. Wis jarane sesuk apa rekaman piye, Rat? Kalau Parstel. Nyanyi ban wangi. Iya iya Pak Marcel. Farel, Farel. Farel, Farel. A minor. Pokoke kuntetan liyane A minor ndak iso. Kowe mbok jreng aminoretan. Uwong sing tak kresna. Satu loro kan. Krek, satu loro. Apal kowe? Lho, ya apal dong. Coba. Emangnya canan tok. Aku ngenteni. Aku kurang dhuwur, kurang dhuwur. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Oke, oke, oke. Betul, betul. Sampe dadi cangkeme. Dhuwur lho. Aku ngerteni, aku ngentenimu. Oh, kurang dur, kurang dur, kurang nges, kurang nges. Aku ngenteni. Aku ngentenimu. Oh, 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 oh. Aku ngentenimu.
Aku mau nyetruk. Aku. Yeay. Uang. Syukuran ya. Ayo, aku. Aku syukuran kui. Ora. Aku ngar. Syukuran. Eh, syukuran tak. Lepas sama ini ya. Aku ngenteni. Rongulan setengah ramule buat nenek-nenek nih lo. Nih nyapa mulia ya bocomu merangos lah. Berelong. Nyo ketua. Pak Tito nyo greget ati. Lah piye lah. Nyo merangos nih bojo nih. Lah nyene lo. Jadi bang bojomu. Iki ta bojomu? Iya. Hayu. Aku seneng. Lho. Bojone kancane rambemu biacok cengelmu. Di panggung dong, di panggung. Iki bojomu lo. Iya. Jajal. Bojomu tenan. Lah aku lak karo duet karo bojoku. Wis ranek liyane ta. Dene. Mesti apal lho lele. Bojomu tenan apa ora? Iya iya no. Bojoku tet-tet. Ra percaya tekanono. Iki cah panggung Rejo golek cah desa tet. Cah desa ayu-ayu. Bojomu kota masalahe ya. Biar gak kernet ya tet bojomu. Duduk kota. Bojoku kotang. Oh kotang. Wih. Iya iya. Tet, aku ning omahmu enek. Enak wong ireng coba. Endi? Wong aku celana ireng. Iya celana ireng. Klambi ireng, ireng. Enak sungune. Heeh. Lho kuwi kebo. Oh, kuwi. Aduh, HP Malik angel ket mambengi lho HP Malik angel. Ya, ya. Sayang. Iya, sayang. Nama kamu siapa? Denny. Denny Kristiani. Iya. Denny Kristiani sebagai penyanyi atau sinden. Mm-mm. Kalau lawak bukan Denny Kristiani. Siapa? Denny Cagur. Kamu kenal enggak sama itu? Itu siapa? Enggak tahu. Enggak tahu. Apa? Enggak tahu. Kamu tanya apa? Enggak kenal. Enggak kenal sama Aye. Emang Aye itu jam setan perayangan di Lulu Banaspati lembaya kacang hijau ya? Denny. Iya. Mestinya pernah sekolahnya. Sekolah dong. Ini angka berapa? A1. Ini? 2. Kalau mata Denny berapa? 2. Kalau bau? 2. Ya 4 saya. Loh kok bisa? Bau kita 4, 1, 2, 3, 4. Kuntet. Apa? Sini. Tet. Apa? Kamu tahu enggak sih? Apa? Hidung kamu ada berapa? Apanya? 1. Hidung? 1. Iya. Kalau lubangnya ada berapa? 2. Ah bener. Terus ini apa? Tuh. Ini tangan. Tangan. Kalau gini berapa angkanya? 5. Ah gak mau. Ini 5. Kalau gini? Genggam. Kalau di sana itu mukul apa sayang? Mukul angin. Sini? Angin. Ini dasmu. Iya. Rumah saku. Iki bocornya kan kocelok. Sesuai bojomu pacarnya sindan lho. Neng pacar dewe. Angliar nong warau. Saya kalau nyapa sama nesu. Kita itu di atas panggung itu. Ya kudu profesional dong. Bebas dong. Hukum panggung dengan hukum di bawah. Itu berbeda. Itu berbeda. Lawang sampean biasanya tanggapan yang jepeng-jepeng rangkuli mangkoli tanggapan. Biar aku ini. Biasanya ini tau dok yuk. Dok biasanya ini. Aku ngerteni. Aku ngerteni. Terus gini-gini. Lalu sama aku neng oma makan mama anak lo ke. Mau anggap apa nyezel. Iya pak. Atas nyelimur. Kui tenan. Kok meger aku meja jemok ini karena aku. Aku lho rapopo. Orang kelong.
ngomong ini, aku karo bojomu ning panggung iki ra iso bebas, ra tenang. Nyapa ra iso mangku karo wedokan ngono kuwi. Apa? Ngomong apa ngono? Apa tenan? Mbok. Lah ya mbok. Bosek. Lah rumah aku iki cuma apa ki tet ngene kae? Apa? Cuma apa ngene kae? Apa acting? Enggak. Dek ini, tet rasanya mangku arek wedok kowe tet. Beda karo bokone bojoku. Sumpah ini nak. Lah apa remasau bokoku kurang gede. Beno. Oh alah sengkuni, sengkuni. Golek sing piye. Tet, uang aku ki tenan. Kalak karo awakmu ki tenan. Ulak nang dhuwur panggung ini ngene iki. Kuwi dikongkon tuan rumah, ya Nadia. Ora iki. Lah ya ora. Jangkrik, gak ngomong iya goblok. Tenan rasa-rasa, ngene iki tet awake dhewe. Dadi wong lanang megawe bengi, wong wedok turu ning omah. Nek aku bersyukur aku wajib. Lah aku jolak jaluk anak-anak limo ning omah ngono ki diomongi apa? Diomongi. Masalah. Ngene lho tak omong ngene lho. Tet, awake dhewe karek kamu iya goblok karek ngene tak takoni bung tak ngomong ne bung kowe nek dimblonjo bojomu ngene iki pira iki ibarat aku le 5 juta suwengi tak kene 250 ya Allah padha 5 juta suwengi no tenan berarti ngentik petang juta luwe deloken kono lho njing kono he biasane dicek kayak gini kan biasane apa engko iki engko suwek senane Pak Yono aku engko kok alasan duit petang juta setengah punjul gue mungkin nengi tak mau ngi lah duit 5 juta tak kena saman kan biasanya lurus seket lah sing petang juta itu seket kui dana kenakalan jari ini ora dana kenakalan ora tet sing kepenane gak ngomong-ngomong aku apa? Tilepan sing petang juta itu seket kui sing itu seket kui tak kena tanu. Nyanyi apa jok tanu bareng? Ukir. Apa hubungannya? Ukir. Gue pengen roh, gue nih delik nih duitnya. Nang di? Taman. Biasanya nih kono? Masak lah. Tadadad! Kok? Kok? Ya pora, mesti lah gelem kok. Kui mesti lah gelem. Tenang. Ya, tabungan tok nih kono. Kok arep ngapus ya aku? Ini kena dirogok pilotnya metu. Tenang. Kui tenang. Ya, orang percaya. Mesti lah gelem. Kok? Tabungan kok delik nek karo aku, Mas. Hei, sumpah aku ora ngira bareng tak delok tenan, bareng tak delok sing pake nek sae. Nek sae. Heeh, dijahit ning Pak Yono. Saiki ngomong ana kan. Hei. Tep, ngomong ana gambare Pokemon. Tak biacok cengelmu tenan kowe. Enak. Biasane nukone sing pake sing werna apa? Aku, abang. Ini gambarnya toh? Hah? Yo. Ini gambarnya segitiga biru. Terigu lah. Yo kuwi ben akeh tabungane. Doleh kunda. Apa? Sesok campur sari GM neng di. Lamongan. Lamongan. Potong telung ewu. Bayarannya piro? Rong atus seket bayaran kudu potong telung ewu. Padet. Apa? Pas ini hotel kapanane kae? Aku dikongkon order. Aduh, aku dikongkon order aku. Ngomong no. Aduh. Jangan ini sing di toh, sing di percaya ini sing di. Iya, di ini kaya. Mali, aku sing tak nih. Hotel. Haa, neng hotel. Hotel kaya kan ngongkon aku. Baru, cek. Ngomong apa? Iya, apa toh? Aku lali ya. Wong peletaknya buat mikir. Peletaknya luripe ngalor gitu. Saya itu pengen ngerti kesetiaan Mbak Dini karo Mas Percil. Ternyata luar biasa. Teko nono, ulang tahun dini. Apa aja yang kongkon? Apa? Wah, tukane peniti. Wong apik peniti. Mau tukane uyah sak bal ngono lho. Iku ben ora gondongen, Pak Mona. Wong ora gondongen kuwi mangan uyah sak bal ki apik. Sio-sio ngono lho, Mas. Karo wong wedoke Mas Yono ketoke nganggur ning omah ki momong anak, nyapu, mbah-mbah sembarangi sing nanggane wong wedok. Dadi bener wong wedok. Ontoro-ontoro. Ngono banang iki. Ngene lho. Ontoro. Sabar. Ngene. Awakmu iki. Bang. Ngene iki lho, mesti kok mesti nyanyi sambil kemangi, gumun aku. Aku nangis. Aku lak dek nangis kok sedih. Kowe iki mar wong lanang ora tanggung jawab. Piye? Aku siap-siap. Ini apa? Tangan. Kalau gini hinggau. Kalau sini angin. Sini
angin. Ini ndak. Wong edan. Rumah aku. Iki aku tresno aku tenan. Iya, ternyata setia. Iki aku kok dengar oleh Mutioro tak wingi. Yo. Lho Mas. Mutioro dijiarne tok yo mambu. Ora ngonone lho aku setia tet tekono pirang-pirangane taun aku rabi sampai saiki. Tau nggae lak nangis saiki. Ora. Kok saiki nggae nangis? Lho ndek ngin nggae nangis kecepet lho nangis. Kuwi tenan, aku iki ning ndi kan karo kuwi. Sebab umpama aku iki dome Denok karo Percil. Aku rung kenal karo Denok. Mari ngono ndelok wayang ning Blitar. Heeh. Kok sing ngono arek ketok. Wong aku ora kenal lho. Aja ndelok, aja ndelok, aja ndelok. Iyo, iyo. Iku yang dinamakan kita tuh cinta berat sama dia. Ini pasangan yang barokah, hidup yang bermanfaat, iso kanggo kabeh. Aku saiki duwe. Mas Percil. Iya mona, yo iki datang. Aku lah wis ngomong, aku mau nutup-nutupi no, aku dosa. Aku dibanding nih koyo ngene iki, Pate. Yo kira iki si menane. Mas. Aku saiki rada stres to. Aku saiki anjane mbok seneng karo banci mbok aku. Mas. Bobok, Mas. Bobok diasmu iki. Nyapo-nyapo bobak-bobok ae. Lah kok koyo ngono ya Allah. Sampean sapa to? Lha aku bojone to. Nih. Aku iki dhisik aku, Mas Percil iki rabine aku iki mbok tuwek. Lho. Berarti bojone dhisik sampean. Dhisik aku. Sampean anake sapa? Aku anak Pak Yo. Maksudnya anake wis dhewe anak sampean. Dhewe anak. Sapa anake? Kaila. Hah? Aku anakku Mbah Mesti ya. Cek. Nyapa teko Mbak Mesti? Waduh. Eh metu aku langsung tuwek, Mas. Mbak Mesti kok nyapa? Iki putrane Pak Yo. Sapa? Iki aku Yoyo, Mas. Lho putrane sapa? Pak Kadak. Masa kono ndek koyo ngene? Heh. Wah rumah aku aja memperkeruh suasana. Gak iso, Mas. Sampeyan tanggung jawabe piye? Saiki wis ora tau mampir ning nggonku. Yo ngene iki. Awakmu saiki ning ndi to, Dik? Ben dhisik ya sampeyan sapa ning kafe GG to. Iya. Terus akhirnya tutup, terus pindah. Pindah ning ndi? Pindah ning gone anu kali iku lho, Donggong iku lho. Oh iya, kowe ning kono saiki. Aku buka gubuk ning kono saiki. Buka gubuk kono. Yo mari ngene tak krono engko tak bong ya. Lho, kowe wis pirang tahun? Pirang tahun wis suwe to, Mas. Pirang tahun? Enek wis 50 tahun urip karo Mas Percil. Umurmu lho 35 kok iso 50 iki lho. Lan nerusne pake to, Mas. Oh iya. Iki wis karo aku suwi sadurunge karo Denok iki karo iki Indiana sih to ya, Dek? Iya no, Mas. Ora nek ndase to. Nyenil cilik, Mas. Kok mesti ngono kuwi nyambung kacang ijo. Aku gak lek ngono kuwi, gak. Apa? Wis mulai. Apa? Mulai. Aku ora tanggung jawab. Kayak critil awakmu kok. Iki campur sari guyon maton lak digawe beda. Iya, Mas. Mulai kedek ngenane permintaan belakang pasti ada fragmen. Cerita. Fragmen dan cerita. Lah iki kok karo nyanyi karo fragmen dimen dibalut ana ing guyon maton. Lakone Mas Bambang njaluk sarit tambah osok. Lodruk kuwi. Lodruk. Mas. Apa ya cukup? Pemain ini aman, aku lah wis ngomong. Pemainnya lah wong telu tok. Iya. Kan ada yoga-yoga. Oh gitu. Ya iso ya, Mas. Belon. Kudu siap didapuk ya, Mas ya. Meripati. Siapa ya? Meripati yoga. Meripati sing ngene. Wedi te mengkeret pusu aku. Oke. Khusus sing dengi wis dapuk ngadeko. Sing wis dapuk. Sing wis tau dapuk. Wis tau dapuk. Aman. Sing murung tau dapuk menika sarep. Kulo tumindakaken Pak Eko. Maju sih. Ngomongin cari kenalan sih pemain. Ibu-ibu, dapuk. Mbok bileh luput nggih, pangapunten wancane tukang kibot. Ning jero mau omong. Wah, tukang kibot aman. Wontene saripe nggih ireng niki. Sepuntene. Bisa ya. Bisa ya, sarip. Oke, paham? Sarip. Sarip. Garep paidi. Musa sarip paidi, Mas. Lak jenenge kibot. Iya. Kuwi mesti gandengane tukang kibot. Paidi le, kene. Pas.
paidine si swak swak, swak. Lah kowe dadi apa Mas? Mboke Sarip. Aku mbok Sarip. Iya no, kowe mbok. Kowe dadi paidi. Kowe jajal bengok sik iso. Jajal, jajal latihan sik, latihan. Mikir. Jajal. Jajal aku nantang Sarip. Wajahmu koyo wis mingkup. Eh, ora lah guyu. Sarip. Ayo. Sarip. Lah kok ngene. Rep, aja mung penuh rep. Tak tantang iki jenenge paidi. Ayo, rep, aja mung penuh rep. Iki tak tantang paidi. Wah, wah. Apik. Apik, apik. Padahal bendino yo ngarit. Padahal bendino ngarit arek. Koyo iso. Koyo iso. Ayo, ganti. Ganti, ganti. Ganti. Wes. Aman. Keprakku. Kowe dadi apa londo? Ya. Kowe londo. Aku koordinator. Londo cilik koordinator. Ayo. Aku tak dalang, Pak. Ben iki kok dadi apik. Masyarakat kene ya seneng, paham ora? Paham, Mas. Kowe dadi apa? Sari Mbok Sarip. Ya, Mbok Sarip. Yo. Katuran menika segmen yang keempat. Nggih, menika to wau lakonipun Sarip Tambak Oso. Rakon Sarip Tambak Oso. Katelah Sarip anake mbok rondo dadapan. Si Sarip tukang begal maling. Aku mbok kenginan. Sarip tukang begal maling lan sakitunggalane digoleki bangsa Walanda. Ya londo, ya kelaper, joker komplit. Yang 30-an kaki jek wis menang apik. Ngidit tambahi as bongko uripmu. Aja mbok lakoni sing kaya ngono. Eh, apa iki? Oh, saya kula nek macan liwat, bocah cilik jebule. Jangkrik lali aku. Lakone Sarip Tambak Oso adegan ingkang sepindah nggih menika wonten lurah Gedangan kalian tikus-tikus ingkang liwat jangkrik aneh sapa ta iki lurah Gedangan ketemu londo piye ceritane tonton wae ning guyon maton. Kamal. Yeah. Iki omong apa batang iki karo Mas aku. Hei, aku yo aku iki kang aran lurah Gedangan. Bangsa Walanda. Ngono lho goblok. Hei. Walanda. Lah. Yo aku kang aran Ngalimin. Eh, lurah Gedangan ora nek Ngalimin. Ora nek lurah Gedangan. Yo aku kang aran lurah Gedangan. Lah, yo. En kamu, en kamu, en en encok berat goblok en iyo en lurah aku rene mung golei en Sarip Tambak Oso en iyo en lurah aku rene golei Sarip Tambak Oso batang madhepi rene lho Sarip Tambak Oso yen kowe golei Sarip aku ngerti papan dunge Sarip lho kowe jane buta apa? Gila, jane butane buta. Oh, goblok. Kowe kira oh begitu. Ngono lho. Oh, begitu. Nah, maju. Saiki ning ngendi juraganmu eh? Aku bakal ngomongi langsung ning juraganmu ora liwat kowe. Bagaimana caranya bisa en saya mendapatkan si Sarip? Eh, saya tahu. Kowe jane bakul plembungan apa londo ta, Le? Lah kok sok iki wis kepaksa kono ki mau lho. Bos golek ning kono. Pemain pewekok. En gimana caranya bisa saya mendapatkan si Sarip? Saiki culun juragan murene aku bakal ngomong langsung ning di papan dununge Sarip pateni bareng-bareng. Bose! Nyeluk bose. Totong totong. Bose! Bose!
ta? Bajurit. Hei, dadi apa ta, Mas? Sondo. Saya kula Naruto. Cae kok koyo ngono. Goblok. Ngene lho, en apa en kowe en celuk-celuk aku? En prajurit berdomeh. Lah, streamis. En siap en saya mendapatkan info en isarip tambah boyo. Yoso. Info masih. Info masih. Apa kok iso info masih? En info en bagus. Ngaliman. Lah. Gitu lurah gedangan. Lurah gedangan. En lurah saya mau bilang sama Anda omong. Tepatnya hari ini kalau kita bisa membunuh Satrip. Sarip. Belum. Sarip. Hari ini jangan ditunda-tunda. Sarip alias bro. Hari ini kalau bisa membunuh Sarip, nanti saya akan beri hadiah. Hadiah apa? Omai Bambang. Ini apa ora? Duit, senep aku. Yang pancen kowe bakal kaya hadiah marang aku bakal ngewangi kowe mateni. Prajurit. En siap bose. En tutno ini. Bos apa tutno? Ikuti lurah gedangan. En siap. Nanti bangkainya Sarip aturkan sama saya. Oke bose. Yang pancen kowe manggono. Mateni Sarip dino iki. Siap. Corona, mikir corona ilang apa? Ayo bos. Ceritane lebih memuaskan. Sarip ketemu opora, aku ora ngerti. Sarip tambah oso, budal rene. Jenenge Sarip tambah Yoso. Oke. Ya, terus. Yombo. Kok ora diwara. Yombo. Ora diwara. Saleh sapa gelem? Aku kang aran Sarip tambah Yoso. Paribasan sedina mati ping telu, lak mbokku Sarip sik urip ora bakal mati. Wih. Ate Jawa men. Londo, Masio Sarip mati sedino ping pitu. Lek mbokku sik urip, Sarip gak bakal mati. Apa yo? Yo. aduh kok goblok. Siapa dalang mbok Yoni lho. Boleh duit saya ketatnya kaya gini. Sarip! Hei, Paiti! Melayu orangnya di! Colon Paiti melebu. Hei, di, Paiti! Melayu orangnya gila, Sarip!
apa, sementing tukaran ya, tukaran sarip melayu nih gini mbok e. Ya, ayo di celun baik di lo di apa rep yo yo kes goblok di kowe aja ngelamak karo jenenge sarip ngerti nak kowe bangkane si londo ih iki sarip tajar dino iki bakal bongko kowe paiti ayo kokean ngono ngono kokean ayo pokoke ditantang di ayo gelut aduh paiko sesu-sesu mau aku paiko milih apa paiko bosok aku eh kok tantangan iki kowe sing nantange kowe sing nantang rep kowe wani karo aku rep kowe wani karo aku apa sing tak deni nah iki iya keren ora sang guyang guyu keren guyang guyu eh yes omong eh sarep tak pateni dina iki bakal mati kowe dina iki ngono ya rep tak pateni kowe bakal mati dina iki ayo ayo kowe muni yo piye petak muni yo muni piye sapa ora to wes ayo budal tukaran kowe kok melayu kalah yo ayo kesini omongane kono kuwi duduk omonganmu wale yo mas elondo nek yo ngomong ngono kuwi ora
Sing kuwale iki omongane ora menungsane kok pekok. Nyari kuwale. Mami. Loh, anakku, kenapa kamu di sini, Mami? Papi, Mami. Lho iki critane piye iki? Kamu kemana aja? Waktu peperangan dulu Mami keterak ombak sampai kesini Pak. Ternak tamboknya sari bosok ya ini nyapa ki londok. Bagus celok Mami. Lu ngelondok. Bayain kesini madosi sarip. Madosi. Mencari sarip. Sarip tidak ada Belanda. Tidak bisa. Nah ya pi lo gila pi. Ya pi gila pi. Iki api, ayo senges. Saya kesini Sarip mau jadi korban sasa bunuh di sini. Coba di mana Sarip? Kamu jangan lancang ya Landa. Sarip tidak ada di Landa, rumah. Ben sambelet dalam ini. Kamu pergi dari sini. Tidak bisa. Mas Yudi ajar no, Mas? Iya. Ya, sik ora omong. Sarip tidak ada. Tidak bisa. Tuan, kalau memang begitu, sini. Aja susune goblok kok rumah aku. Ngene, Dek. Mari ngono sarep mbok pateni. Sarep ngene ndi? Lah, rene. Lho kok malah delik. Kene, dipateni. Sek, mati kowe, mati sik terus dilangkahi mbok. Lho, ya tuan. Antem. Jangan patahkan sarep. Yes, mati. Langkah ono. Sarep. Wulinge bapak dhisik. Nek awakmu durung wayahe mati, bakal bisa urip meneh nek raimu tak uyuhi sae. Dilangkai ora diuyuhi. Dilangkai ora diuyuhi. Diuyuhi kelomoh no goblok. Sarep tangi ongger. Aku urip nek. Kowe wedi. Mateni nek sepisan dilangkai, kowe kok mlayu. Maju, Dit. Yo. Yo. Sarep ya coba indah tangga tangi ya re antem nek mati oh re tangi ongger sarep layu wet sarep hei ais. Prajurit, Sarip, Sarip memang itu. Ayo kita lari. Lari, baik. Baik, baik.